Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Malah awake obat dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok. Malah awake obat dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unekke. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Uang kok 6 kilan maksudnya? Kale ngendange meh drundung drundung dung drundung drundung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Sritenan nang tasih Drundung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Cocok Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wewe ngenem kok. Drundung drundung dung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek Apa? piye nek ngendang iki. Lho, aku ora ngerti pengendange ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Ha pengendak. Kuwi asline pengendange iki mangkel kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hey. Jane kamu sayang apa enggak toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya Bang ya? Apa? Kirik-kirik ya? Wah ya gila kowe. Oh entene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayuh pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dene joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karo aku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully.
Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe ming. Lah, lumayan aku gelem obah lho. Tarian uler keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Ya gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Oke. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme tatin ki. Lah? Ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa rata-tatan. Ya. Liwat kencanging alismu tak dundu. Ya, penak iki mesti. Wah, penak. Ore. Gak aku ki. Pokoke gedene semene kok kendange mung cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksude? Kok le ngendange meh drung-dung dung. Ora cocok ya. Ora Cocok Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ngenem kok. Drung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Den kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar gene kesusu. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Ya gak jumeneng. Iya, mangga. SpongeBob. Sik, Pak. Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesi Deman. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Pun. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo le semawur pas to, empun. Wis. Ya. Wiwitane. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin ro ayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mak ndlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Hah? Kupinge budek.
Wong ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tok kapake. Kelethak. Mbak iya. Gelem to diklethak. Kan gelem wae diklethak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng lethak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalen kono. Ayo aja ndak ditemu. Piye? Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel, kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Ada. Hey. Jane kamu sayang apa enggak toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya bang ya? Apa? Kirik-kirik ya? Wah ya gila kowe. Oh entene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayo pengendang. Langap. Karo tukang kamera wis ditolak. Ah, kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate ming jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dene joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Kan? Kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng. Lah lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme Tatin ki wis Lah? ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunake sing sae terus jenggote sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa ratatanan. Yo. Liwat kencange alismu tak dundu. Yo. Gak aku ki. Pokoke gedene semene kok kendange mung cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksude. Kok le ngendange meng drung dung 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 dung.
Ora cocok ya. Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wewe ngenem kok. Drung-drung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Gedene. Iya, sabar kene kesusu. Oh, bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis apa? Kuwi mah. Apane? Amplop. Kayaknya. Asah dilongi. Ora lho. Awen ngene kan dadak dilempet ngopo? Nek ngene iki ra ya saru. Ya ora. Ra ya dilempet. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempet to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ra dilempet. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dit mbok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wae bobropring. Tetep joget. Seneng ira jamak-jamak ya gong apik nah. Satpol PP. Leren. Anggere wis kewer-kewer kae wis ora wedi apa-apa pokoke. Bang tak wis ora awur-awuran. Ning nyatane sakmenika ugi sampun paripurna anggenipun tumindak boten prayogi. Nglampahi ingkang boten prayogi menika sampun leren. Mau tak tari aku wis mari syukur. Alhamdulillah kula ya sampun mantun. Boten ginakaken bab ing kados mekaten menika. Nyatanipun nggih boten sae wonten ing raga, boten sae wonten ing pikir lan boten sae tumrap sedayanipun. Ning nong. Ya wis kaya mesin kok ya, Tru. Ha iya. Sesekit mau sore tekan nyamene kok ya ora do rumangsa kesel. Nek entuk sambat ya wis kapok ring jan. Nek entuk sambat, wong nek sambat yo entuk bajing-bajing. Ha iya, heeh. Kudu profesional, sing jeneng wong nyambut gawe kudu profesional. Ora kena sambat loro. Iki ana sing loro siji. Wah iya. Tusio, rasa ditiliki, rasa. Disantuni. Kene wae kekurangan santunan kok. Nyantuni Tusio. Wis men kancane do girong ra gelem gironge mbok men kuwi. Nek wonge nyetel keloro-loro lho. Wis mancen tak gawe grantes kok pikire. Iya, matur sembah nuwun karo Pak Saipul, Gong. Heeh, iki wis kepareng paring aku ya kaget lho, lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Sela Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya kudu. Panjenengan iki kelurahan Bima Martani. Salor Tambakan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lek Kuswala ya jedal-jedul ning Tambakan kono ya, Tru. Heeh. Karo ngesak botol. Ha iya. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jenenge iki
gagas karo awakku. Ya wis syukur. Apik kuwi. Ya wis awake muga-muga nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti penjane Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngrembaka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedana karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedurungan brana picis wong sing kedurungan bondo donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ora gawean ki dadi tanggungan terus wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora gawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho Reng bayangno 200 bocah disantuni kabeh kuwi tok nggo conto tok nggo patuladan tepakno awakmu dhewe mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sato ben padha iso ngrasake sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh wo rejekimu kaya grojogan banyu mili ora ana enteke ha ya terus tenan ning nek kowe entuk rejeki kowe cethil karo kiwa tengene wah ya wis ming diparingi sedhela wae engko bar kuwi terus kowe ngrekoso lemu golek rejeki ning nek rejekimu iki tok ratahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake wah tenan gemlontor kae muga-muga isa ya terus ha iya ora muga-muga kudu iso mergo kuwi kewajiban ya tak niati tenan tak niati ha mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki kowe ya nyantuni Reng wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi edok-edok turu ta kowe aku turu tenan yo nyuk tak plathok ndasmunan kowe aku iki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobil sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung orang glimpang sing nabrak oh sing gender pas turu ning jog mburi iku mongko sing ketabrak pasirah terus delek-delek ora ngomong apa-apa kae meneng wae. Lah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo montor buantere 140 luwih. Kayak kene mlakune ming 80 kuwi rak mobile nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet rak ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki rak mung gumantung karo sing gawe urip to. Heeh. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu. Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore maudan. Ane mergo donganing para lenggah sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng udane terang nadyan deres sedela ning saiki wis terang. Ha iya. Wis diparingi donga saka Pak Kiai, nyatane ya terang ya terang, ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya, ngaturake apa? Ya aku sing tuwa ya tak tetembangan terus. Ya. Apa? Sapa sing kepareng mbok suwune pambiyantu tak nyuwun suarane adikku wedok adimu po adikku pernah itu Mbak Ayu Purwalestari kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbayok kuwi ya wis ben ngarang ya Mbak Ayu Purwalestari oh iya tok suwune apa ya sing kepenak sing iso dienggo piyai sepuh gandeng sing mresani ya piyai sepuh ya ana sing enom ya ana gathik glinding wah lah kuwi ya coba kaya ngapa karo men kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho
Ndemung sedhela ya tangane ya kaku tenan. Ah aja ndemung, ngecer. Ngempul ki ya rekoso aja ngempul, aja girong sing rasa dadak ngetokke tenaga. Aku ki ora tau tak peksa kok, Gong. Ah iya. Monggo Mbak Ayu. Cakepanipun sami di ngono kae. Sing kabudayan ngono kae. Ayo cakepane buka buku sithik. Iya. Dap nggih, Pak. Heeh, rasa kesusu. Nggih, Bun. Neno. Monggo. Kenapa Agnes kok diblonyo-blonyo? Masuk angin. Masuk angin medun ora apa-apa. Turu neng mobil apa turu neng transit kono. Ora usah dipeksa, engko ndak dikira aku ki jiat-jiat ora entuk medun. Meduna. Nang ngendi le turu omong aku. Tuwekan. Maksude mengko rak tak tileki to, Tru. Tak gawake dokter saka Sutkesmas. Das maskes. Ya ora apa-apa. Ya. Men dipandu karo sapa kuwi mas-mase sing streaming kuwi goleke nggon kana. Ngaso. Ora apa-apa wong jeneng masuk angin aku nek masuk angin ya medun kok. Mayang ya medun. Lah witekno mbangane kenapa-kenapa? Iya. Langsung ngomong sing di omah. Kula ajeng mandhap. Pun sesuk le ngopahi sak karep sampean. Dun, wis ngono wae. Turu ning mobil. Bareng tekan mobil mari. Gojek karo kanca-kanca. Kulino. Iya gawe. Ya nganggo aturan gareng wis nembang, terus kowe nembang terus aku terus Sebo, ya. Aku ya tak sing klasik wae ya, Reng. Ah iya, wong sore mau wis gedumbengan ora karuan. Sore mau wis cetak. Kenjange wis nganu jem-jemane wis medeni. Sapa ya? Lho. Ayo adi wedok. Sapa? Ganang, Ganes kok. Ganang. Ganes. Kuwi yo anu waris yo. Ayo Nes, Ganes. Lenggah apa jumeneng. Weh lho, penonton iso pirang-pirang lho kok ngerti ora kae lho. Kalau ting jegenek kae, kuwite gedhe-gedhe kae. Tak kira nek wong delok jebul luwit. Ayo anu rujak jeruk tok jogeti wae do kangen Nes kowe. Pak. Apa? Pangabekti kula kunjuk, Pak. Heeh, wis tak tampa. Sinden kok nyambi asah-asah. Mboten. Wis numplaki. Orisa lho. Kene tak lapi kene sah. Ngalup bae lho. Mbok aku dina iki minggu esuk ta iki. Pengen olahraga ya rasanya. Ah iya. Ya Nes. Ya. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Ya, dibawani. Nggih, Pak. Kowe kok suwe mau bengi kowe ke dapur ora menyang. Sinten? Mau bengi. Lah kan kula kan mau ngomong to, Pak. Kula ajeng priksa. Ngapa ya? Priksa untu, Pak. Mbok ora sanggo untu. Malah apik kok. Nek ora nggo untu ki iso kembar karo wondo. Mbah Gus jenengan ngomong ha jenengan sesuk nggih calone pun niku. Kowe nek nyeluk Lek Gus wala ki mbah to pernah. Kula nggih bingung Pak Seno menawi kula niku nurut saking awune Bapak. Jane niku ra enom, cok kemlinti, kula nyekluk malih. Oh. Nek saking awune Simbok, kula nyeluk muni Mbah. Oh. Iki Lek Gus wala ki awu jarum. Awu jarum dengkulmu. Nggih, Mbah. Mbah Darminto Mbah ya. Darminto nggih. Mbah Darminto kalian
Ibu. Ibu Simbok. Lho. Lek kok semala jenengan napa tasih? Hahaha. Wis ora, wis mari saiki omben-ombenane banyu aki. Pripun? Napa kersa mimi? Kowe arep ngombeni apa piye? Alah. Pak Seno kula jane isin lho gadah lek ning clemer ngoten niku kian. Aja kowe. Saiki wis potongane wis cendhak ngono mbiyen gondrong. Oh, gleleng tenan mbiyen. Iya. Aku kelingan jaman semono lara lopo. Ha iya. Melu Mas Kaca. Anggere kurang bayarane ming do gemermeng kowe. Piye iki? Ora piye-piye. Joli cap jaek wae, joli cap jaek. Ah, wis. Bawani Nes. Pocong. Ya. Bapak pocong. Pasar Mlati kit ngisor ndengkul kidul dengkung. Kidul dengkung. Ya. Pak. Mungkin nek niki bener nyanyi Bapak Pocong. Mungkin nek langsung tricike teng wingking angsal mboten, Pak. Trisik bablas teng wingking maksudnya, Pak. Ajeng mejeti Agnes. Trisik langsung bablas nguyuh ngono ta maksudnya? Mboten ajeng mejeti Agnes. Ya ya entuk, heeh. Tenang nggih, Pak nggih. Ngomong ana Agnes kon mengkurung tak idak-idake. Yo ya. Ya. Niki karang nek weruh panganan kaya ngawe-awe. Nek ngerti kula, Pak. Nek ngerti kowe? Ngawe-awe mboten. Ra. Mau. Gaya. Bisa sedulur. Alah. Piye sindenku rak bebas-bebas ta, Tru? Santai kok. Bar nembang terus melarikan diri ya ana. Ya, manen ora apa-apa, Kong. Sing jeneng bantu karo kancane. Jebul Ganes ki tukang pijet. Oh. Ora kacamata ya. Nyatane arep mijeti Agnes ki mau dhek ngerti aluran-aluran nggon penyakit-penyakit kuwi. Ya iki mung kari nawala siji sing urung iso diaturake, Gong. Kakang Semar ora nyono babar pisan. Jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan. Wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene. Ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang. Sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama. Ing atase amung derajating Panakawan. Ing atase amung derajating ceplik. Kowe kuwi mung batur, lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani. Mangke riyen to. Mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku. Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa. Wani gonjak kelawan garwa Ngastina. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen kowe ora iso ngandhani anakmu, aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar. Bagong, non, rene. Wah, entuk dit iki. Hus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran marne omong iki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput. Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku mung batur, mung Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane. Rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe Panakawan kaya cedhapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk ra ngaku pamit jare.
Ponokawan. Kae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngerani Ndara Janaka karo Bagong kandhane kata-kata iki. Ora iso matur ngersani Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendawane. Maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak ring aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat nyaur karo keluputanmu kowe Ponokawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak samangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Ponokawan tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggonmu ngluputake kelawan Ponokawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarep ing negara Ngastina. Nanjihke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprini marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Ponokawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan.
gunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mengkaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina apa kawan. Mobang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pinipanca ing strayali binatang panusmaning jajanan sekretaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama. Nyucekke jeneng kula paling boten dilondre. Supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa kulun? Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. None Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kalih maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Pritenan nang pasir